Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Yusuf ayat 94. Walamma fasalatil airu qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Walamma fasalatil airu qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Laula fannitun qalu tawahi innaka lafi dhalalikal qadim. Qalu tawahi innaka lafi dhalalikal qadim. Falamma ja'al basyiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Falamma ja'al basyiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Allahumma arhamna bil Qur'an wa jahilana imama wa nura wa huda wa rahma. Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu
ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Walamma fasalat walamma lan semangsane fasalatil air metu apa air rombongan unta kala ngucap sapa abuhum bapake akeh sapa jenenge Yakub. Ini sak temene ingsun iku la ajitu yakti nemu sapa ingsun Riha Yusufa ing ambune Yusuf. Dadi sawise Yusuf ketemu dulur-dulure terus ngakoni nek salah ya wis ora apa-apa. Iku wis kliwat wis gak usah diundat-undat maneh. Muga-muga Allah ngapura marang sira kabeh. Wis ngene ae. Sampeyan balik nang bapak, klambiku iku sampeyan jangking, sampeyan gawa. Sampeyan tibakne nang ngene wajahe engko bakal balik iso ningali maneh, braure iku iso waras. Waktu ni bi ahlikum jajmain. Mari ngono sampean boyong keluarga sampean mrene kabeh. Dadi suksesnya Yusuf iku ngangkat keluargane. Sampean ya ngono bae. Lah nek sukses dulur-dulure diangkat, diajak. Termasuk apa iki? KKN. Jadi wis pangkat terus ngangkat dulur. Falamma fasalatil air qala abum inilah jitrika Yusuf. Semangsane rombongane dulure Yusuf mulih dadi sebagian anak sing ndek omah, sebagian anak sing investigasi masalah dulure Yusuf. Sebagian ndek omah nunggoni bapake, sebagian nyelidiki ya apa sakjane ceritane Yusuf. Bareng wis jelas oleh jawaban ternyata sing dadi Menteri Kesejahteraan Rakyat iku Yusuf Dewi. Menko Kesra ya ngono. Akhirnya cerita ya apa kabare bapak mripate blaur mikir sampean anu wis gak karo-karoan cerita. Lah anak sing nerano iku pisah iku 80 tahun. Lah aku ngitung winginane pira? 28 tahun. Dek apa? Tafsir Ibnu Katsir diterangno ana sing nerangno pisah 80 tahun. Akhirnya mulai nggawa klambine Yusuf. Lah ngono iku bapak iku wis mambu. Ana sing nerangno iku perjalanan 80 farsah. Terus sak farsah iku pira? Karo Bela ana kok takakno Mbak Gogel, sak farsa iku pirang kilo. Lah iku 80 farsa. Ana maneh sing nerangno iku perjalanan 8 hari. Bapake iku wis mambu ambune Yusuf. Apa? Mengandung DNA. Dadi kalah sampean gawe apa Google Map. Sampean gawe teknologi sing neko-neko iku. Kalah karo apa?
DNA mau ambune tok iku wis tutuk. Mulane eling ceritane sapa Nabi Musa sik bayi merga wis tau dimiki karo ibuke. Dadi disusoni sapa gak kira gelem merga dudu ambune ibuke. Mulane apa istilahnya? Cinta datangnya dari mata turun keliru. Saya bener gue teko ambu. Lek wis mambu engko terus apa? Teko cinta. Ya iku mah contone bayi lahir mergo wis mambu ibuke. Timbul rasa cinta ana hubungan. Jadi teko ambu. Kare kadang wong karo bojone kaya gawe weting. Bareng wis kena ambune katut gelem malian. Dadi ngene iku. Dadi omong perjalanan kok mulai kelambine tok iku bapake wis mampu. Inilah ajidu Rika Yusuf laula lamun orang antufan niduni yen tanggorake sira kabeh ing sedulure ya kaya gak percaya lah iya. Bapake gendeng ta ya apa? Wong arek ilang kok jare mambu. Ambune yo Yusuf sing ndek omah. Sampeyan niku gendeng ta komat. Kalu ngucapake tawai demi Allah. Innaka sak temene samani kulafi dolalika yakti dalam sasar al-qadim kang biyen. Oh sampani kumat maneh lorone sampean iku. Saking oleh mikirna Nabi Qadim, rujak qadim. Rujak qadim. Nggih. Biasane nggo banyu. Biasane kirim banyu iso jenenge. Wak qadim. Paham kok manu dalat. Qadim, dalalikal qadim. Sasar kang dhisik jamak takdim tunggal iku lho. Oh sampeyan iki kumat maneh sasar sing biyen. Oh sampean luput keluputan sing lawas. Dadi dulur-dulure ngelokno bapake mergo apa ngaku nek mambu ambune Yusuf. Oh sampean kesasar ta piye tepak, Pak? Kok jadi ngene iku ya hubungan antara ayah karo anak. Hubungane ibu karo anak luar biasa. Pirang-pirang cerita aku duwe kanca lek ndek pondok kadang gak kerasan kepingin mulih. Mulih tutuk omah langsung takon nang mak. Sampeyan kangen aku ta, Mak? Jadi apa jenengku? Dadi gak kathik ditelepon dibatin tok iku wis nekakno ngono lho. Iku kekuatane apa? Kekuatane otak. Dadi diangen-angen tok iku iso teko walaupun gak kathik di telepon. Wis kasuse awakku dhewe. Aku pas nang pasar akan dodolan petis. Iku kok morono mangis di pasar iku.
Terus nelpon nang omah. Biyen sik gorong kaya saiki. Leren nang wartel. Nelpon nang omah. Sing duwe telepon tanggane makku. Mak gak lapo-lapo ta. Gak apa-apa, gak ono apa-apa ngene. Bareng beberapa hari kemudian pas aku nanggone mak sing duwe telepon sing nampani teleponku cerita. Lim sampean nelpon isuk makmu sore niku budal jaringan. Budal nang rumah sakit. Lha iku jarake berapa kilometer? Bangil karo Kediri jarake piro? Lebih dari 80 kilometer. Jadi kaya ya apa sambungan antara ayah karo apa ibu karo anak. Ya tunggale kancaku iku mang kok kepengin mulih sih aku. Mulih teko omah langsung dicucuk. Mak sampean nyeluk aku ta. Iya sampean tak angen-angen. Termasuk iki. Dadi areke sapa Yusuf durung mulih ku wis mambu wisan. Aku kok mambu Yusuf. Akeh cerita ngono-ngono iku. Menunjukkan apa? Memang ada hubungan gaib antara seseorang dengan orang yang lain. Nah. Jadi kayak memang inilah ajidur riha Yusuf, aku kok mambu Yusuf sih. Padahal kelambine durung teko masih dalam perjalanan. Bahkan ana sing nerano sampai 80 farsah. Jarak sakmono iku wis nyaut. Kalau tawa inna kalafi dhalalikal qadim ya sampean iku gendeng ta ya apa? Wah sampean ngelindur maneh iki. Terus Falamma mongko semangsane anjaa yen ta teko apa al-basiru basir kabar gembira al-qauni baake ing komis ala wajahi ing atase wajahe bapak fartadda mongko balik basiran ing hale ningali temen klambi mandika mulih terus diambokno nang gone bapake. Dadi ambune tok iku wis dadi apa? Penyembuh. Mulane sampean tau krungu berita ngene. Wong iku lara. Terus dicelukno tukang nambani. Durung dicekel sing lara iku. Wis waras. Penyakite wedi karo sing nambani iku mau. Lah iki ya ngono dadi kene ambune apa bang aromae keringete Yusuf akhirnya bapak iso waras normal iso ningali maneh iso ndelok Falang jasa bapak alam akul ana ta durung ucap ingsun lakum marang sira kabeh ya sampeyan wis tak kandhani sih. Ini sak temene isin iku alamu ngaweruhi sapa ingsun minawa saking awam la ta'lamun barang kang ora ngaweruhi sira kabeh. Aku wis ngomong sih aku iki roh sing sampean gak ero aku roh teko Allah sesuatu sing sampean gak ero. Mane ana ta kiai iku sadurunge tamune teko iku wis roh wong pira sing bakal teko. Teko apa? Kontak batin.
Dadi ceritane sapa jenenge? Sing Pasuruan iku. Mbah Hamid. Dadi tamune durung teko iku wis seru sing teko tamune iku wong pira. Ngene iku wis disediakno, wis disiapno sembarang kalire. Ceritane wingi mari maca ndekane YouTube. Ceritane Gus Dur sak rombongan goleki Syekh Yasin ndekane Arab Saudi, ndekane kota Mekah. Padahal kota Mekah wis berubah kabeh. Lho ngono iku Syekh Yasin wis ero wong 6 iki kok sing teko disiapno piring 6. Kaya wis siap ketekanan tamu. Jadi komunikasi secara gaib. Ya termasuk iki bapak karo anak hubungane apa? Sambung luar biasa. Ya gak beda kaya sapa jenenge Nabi Ismail nalikane pisah karo Ibrahim. Jadi nalikane Ibrahim se bayi ditinggal nggone sekitar Baitul Haram. Lah iku jarang-jarang ditemui karo Ibrahim. Tapi hubungan itu gak pernah putus walaupun sangat jarak jauh. Lek saiki kan wis gampang tambahan. Sawaya-waya kepengin hubungan nomere dipetek sambung. Nek mbiyen sik ler metek nomor ngene. Lek mbiyen iku ler muter ngene. Ping pira baru iso nelpon. Ngono iku ya luwarang biyen iku. Saiki luwih canggih maneh, dipetek fotone tek wis langsung sambung. Lebih canggih maneh. Iso ketok wajahe. Apalagi teknologi milik Allah lebih canggih lagi ini loh. Nanti mau. Falamma anjal Bashir alqau ala wajhi fartadda basira. Mulai meneh-meneh bae sampean lara mata. Sampean njaluk lambine bapakmu apa ibumu. Eling dulurku yang ngono. Ya apa mripatku kaya ngene iki. Mripate ku lara. Kok tak didono ayat iki. Jadi apa kelambine digawe nambani. Jadi aroma ternyata bisa memberikan sebagai lantaran kesembuhan. Wes, sampe ada pertanyaan. Fartada apa? Murtad apa murtad? Balik. Fartada monggo balik. Basiran ningali dadi mripate blawur terus diusap ditibani kelambine Yusuf bisa balik dadi waras normal. Yang lain? Antufanniduni yen tanggorake sira kabeh ing ingsun. Lamun ora nggorake sira kabeh ing ingsun. Apa mambu ambune Yusuf sing kok lamun ora nggorake sira kabeh ing ingsun. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma asyhadu an la ilaha illa anta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.